Dendri nok ngonamu karo aku. Romansa kowe pancen angel kandan-kandanane iki sing tuwa. Iya, mau kon medun muni, aku mumet e. Bareng saiki begijikan. Sirahe barang diduru sirahe ani. Iya. Nah, ane we joget ndang jreng ngono ki bokonge iso wangun. Nek iki kaya bebek kowe malah. Awak rimadeg ming nelek cret. Awak. Ora apa-apa aku dinyek kulino kok. Ora apa-apa. Iya. Ya wis esuk tak catet kowe nek pekarangan izin to. Jin. Ayo nek rong bengi sedina iki abot fisike kudu. Nek kowe mumet malah lara malah. Jeneng kowe wong aku mati. Ya ora kok ya iki kowe iki. Aja Bu.